yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Katimbalan wonten Desa Masaran, Kecamatan Bawang, Kabupaten Banjarnegara, Bus. Inggih. Mapan wonten lapangan Ki Ageng Wanakusuma. Nggih. Acaranipun Ruat Bumi. Nggih. Ugi wau siang menika wah rame banget, tepuk tangan kanggo warga masyarakat Masaran. Masaran. Ing purwa Madiusana mugi saged andhahi papan mriki tata titilan tentrem. Amin. Gemari palojinawi. Amin. Baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma. Amin. Kula sekonco ngaturaken matur nuwun lan sugeng kula konjuk dhateng Ibu Kades. Asmane priksa menapa mboten panjenengan? Ibu Dian. Nggih. Ibu Dian Eka Winarti Ningsih SE. Nggih. Dalam perangkat desa di lembaga desa para sesepuh, aji sepuh, para kadang Karang Taruna wonten ing Desa Masaran lan sedaya warga masyarakat kula sakonco matur nuwun sampun dipun timbali. Nggih. Kepala Dinas Pariwisata dan Ketua Pepandi Kabupaten Banjarnegara beliau Bapak Tursiman Eso sugi sampun paring-paring pangestu lan paring pangandikan.